محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. تقبل منا يا كريم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibi rabbil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilaha innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wanshur alaina min khazaini rahmatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, faqad qala al musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Ma qadaka syai'un mislul wahmi. Leres niku. Ma qadaka ora nuntun ka ing sira. Syai'un apa suwiji-wiji mislul wahmi kang madani waham salah cipta. Ma qadaka syai'un mislul wahmi. Niki hikmah menika kados semacam dados alasan kena apa wong iku sampai tomak, kena apa wong sampai arep-arep marang sakliyane Gusti Allah, penyebabe ana waham. Waham niku yo salah cipta, salah anggapan, salah perkiraan, dugaan sing keliru. Mong mergo khayalan-khayalan sing sejatine gak ono. Apa waham niku? Nganggep sakliyane Allah iso manfaati, iso madharati, sehingga wong iku bergantung marang sakliyane Allah. Arep-arep marang sakliyane Gusti Allah. Jenenge waham. Waham niku lawane hakikat. Hakikat kan sejatine ono. Lah sejatine hakikate iku sing an-nafi iso ngekei manfaat, ad-dhar sing iso maringi baik mung Gusti Allah. Sehingga berharaplah kemanfaatan dari Gusti Allah, jangan ada ta'alluqnya hati, gumantunge ati marang saliyane Gusti Allah. Jadi cara gamane komunikasine ati dalam apapun, baik ketika berharap iki maupun ketika takut sesuatu yo mung marang Gusti Allah. Kaya wong jereh ngoten iki. Wong jereh ku mlaku dhewean. Ana wit obah-obah rumongsane iku memedi terus mbluayu, padahal iki mok trimo godhong sing diobah-obahno karo angin. Iki jenenge waham. Lagi mlaku sakelebatan ana sinar. Lebat kayak melayu ning tembok, padahal kono sepeda motor buanter lebat terus mbluayu. Utawa mlaku go sandal jepit, dadaan gurine keceblan krikil menculot ning guri, rumangsane disawat wong. Mblayu ku jenenge waham, mau anggepan-anggepan tok. Nah, mau anggepan-anggepan ya dadi utawa wong sing kedunyan misalkan. Mergo atine ku pengen ndak entuk rezeki sing wakih. Dalu-dalu mlaku-mlaku dadan ana kelop-kelop kaya emas iku apa? Dipuarani. Dadan kok bungkuse permen. Ini jenenge waham. Jadi waham niku ya mau asumsi ataupun khayalan-khayalan, persangkaan-persangkaan sing jauh teko kenyataan. Jadi ana wong tomak iku mergo duweni keyakinan, duwe anggapan ono saliyane Allah sing ngekei iso ngekei napa kemanfaatan, padahal gak ono.
Maqadaka syai'un mislu wahmi. Jadi manusia itu dibimbing oleh waham nih kalau kadang dipermainkan oleh waham. Khayalan-khayalan, perkiraan-perkiraan sing digawe pikirane dheweke. Padahal iku sejatine ora ana. Al wahmu te waham iku amrun perkara adamiyun kang bangsa ora ana. Tidak ada hakikatnya. Nah. Wa huwa utawi amrun wahmi atau wa huwa utawi waham iku ditul hakikati sewalike hakikat lelawanane hakikat al wujudiyati kang bangsa wujud. Jadi waham iku perkara sing bangsa ora ana, tidak punya hakikat sama sekali. Sehingga waham iku kebalikannya hakikat sing bersifat napa wujud. Dan ini banyak di kehidupan manusia. Orang itu kadang dikhawatirkan oleh ketakutan atau bahasa umum Indonesia yang diciptakan dia sendiri. Jadi keweden-keweden sing dibayangno ndekne dhewe sajane ya ora ana. Sajane ora ana. Misalkan napa jenenge iku kados kula contoh niku beliau Syekh Ramadan Al-Buti Asy-Syaid rahimahullah dalam kitab Hikam atau Iya. Piyambake kawit alit karo abahe panjenengan abahe wong tasawuf. Iku dilebokno ya ngaji ya khusus murni agama. Murni agama. Karo kanca-kancane dibuli. Lah kowe kok ngaji agama tok paling banter ya dadi tukang ngedusi mayit. Paling banter kowe tukang ngadani wong mati. Cara gojrokane santri sarang menggedung-gedung ngono sinau paling banter ning omah dadi modin. Aten. Tapi lah abah ini ku seorang sufi, yo alim yo sufi. Sampai ketika menitipkan atau apa yang berangkat no piyambake ngaji niku dawuh umpama jalan menuju marang Gusti Allah itu ada di dalam menjadi tukang sampah, kita dadekno tukang sampah. Sayangnya jalan menuju Allah itu harus thariqatul ilmi, melalui jalur apa? Ilmu. Jadi kanca-kancane ngumbuli. Wong kok ngaji terus. Urusannya karo kitab terus. Kowe paling banter dadi tukang ngedusi mayit utawa ngadani wong mati. Apa yang terjadi? Kanca-kancane beliau malah justru menjadi orang yang hebat, ulama nopo dunia. Atau katalah sering tiangu, wong kok mondok wae suape mangan nopo. Nah, sering pikiran-pikiran seperti itu kan muncul. Kadang wong kok urip ora sekolah, penggaweane mau mondok. Apa iso mergawe apa? Apa mangan apa? Iku jenenge apa wae? Faktanya enggak seperti itu. Kata, urimu kata. Jenenge orang dibimbing waham niku kata. Termasuk ketika mungkin pil-pilan atau wong kita memilih presiden atau mungkin bupati atau kepala desa. Wah nek bupatine iku ekonomi enak, misalnya presidennya iku ekonomi makmur jare sapa? Emangnya sih nggak ekonomi presiden. Soal presiden harus menata ekonomi, yo itu kasih ya. Tapi jangan sampai kita sebagai rakyat, apa jenis terus ngendelno. Padahal sampean wis terlatih kan jajane. Zaman jenengan mungkin sing bapak ngonangi Pak Harto, ngonangi sapa wae. Yo tetep tani terus kan ngeten niku penggaweane yo kait ben tani saiki yo tani. Jadi umpama melarat ya perkara presiden, umpama sugih ora perkara napa? Presiden. Lah mulane ati kudu digantungno marang Gusti Allah wis. Ngaten niku wis penak, ora ngarah akeh kecewane wis. Sing ngono mung napa? Nah, wah, gua nek pimpinane iki mesti ngene-ngene jare sapa. Dan ini kathah dalam kehidupan kita sehari-hari ini kathah jangan sampai kita dibimbing ngaten niku. Wong kok penggawean sedekah terus terus sugihmu kapan? Nah, itu jenenge apa itu kan juga namanya apa? Waham. Nah, jadi jangan sampai kita niku gara-gara waham kehilangan banyak kebaikan.
Jangan sampai kita gara-gara waham, asumsi-asumsi, pemikiran-pemikiran sing kita buat ning pikiran atau ketakutan-ketakutan menghalangi kita untuk berbuat baik ataupun menjadikan kita berani melakukan sesuatu sing menyalahi aturan. Bismillahirrahmanirrahim. Lima qadaka syai'un mislul wahmi. Al-wahmu amrun adamiyun wa wadidul haqiqah al-wujudiyah. Wan nafsu, sami kalian sekolah itu sebenarnya sekolah yang mau cari ilmu paling banter niatnya muka dadi wong manfaat. Soal urusan rezeki nanti ya ditata sendiri, gak ada kaitannya dengan ijazah. Wong sing sekolah rata tamat sugih ya pirang-pirang, sing gelare terik templing ngono-ngono wae ya pirang. Sudah atas nama mencari ilmu muga-muga manfaat, tapi jangan terus pikirannya hubungannya erat dengan yang namanya rezeki. Malah sing pengusaha mbiyen sekolah ora tamat baru gawe cilik bergawe. atau mungkin katakanlah sami banyak hal niku artinya bahwa dunia ini yang mengatur Gusti Allah, nasib seseorang juga yang mengatur Gusti Allah, yang sing paling rizki ya Allah, dan seterusnya, sehingga hati niki harus dilatih bergantung kepada Allah. Kalau sudah bergantung kepada Allah, muncul kita sifat qanaah, sedikit banyak yang memberi Allah, dan kita tidak akan hidup kecewa. Justru itu yang nanti kita punya hayatan thayyibah, kehidupan yang enak, yang puas, yang senang, mergo kita komunikasikan hati ini selalu dumateng Gusti Allah. Ma qadaka syai'un mislul wahmi. Jadi gara-gara waham niki wong terjebak menjadi orang yang tomak sehingga hina hidupnya. Wan nafsu tai nafsu annakisatu kang kurang ing kiyaduha iku utawi manute nafsu iku ilal umuri marang pira-pira perkara al-wahmiyati kang bangsa waham. Jadi dugaan-dugaan, dadi koyo istilah bahasa saiki waham iku koyo fata morgana. Jadi dikira ada ternyata tidak ada. Cuman hanya bayangan-bayangan yang diciptakan sendiri atau diperkirakan piyambak. Al-batilati kang batal. Wan nafsu annakisatu ing qiyadu ilmu wahmiyah al-batilah. Utai nafsu annakisatu kang kurang ing qiyadu iku utawi anute nafsu ilal umuri marang pira-pira perkara al-wahmiyati kang bangsa salah cipta al-batilati kang batal. Asyaddu iku li banget mining qiyadiha tinimbang saking anute nafsu ilal haqaiqi marang pira-pira hakikat as-sabitati kang tetep. Jadi nafsu yang kurang, nafsu niki selalu ikut kepada perkara-perkara sing bangsa waham, bangsa dugaan-dugaan yang jauh dari hakikat. Itu anute nafsu marang waham itu lebih besar, lebih berat daripada anute marang perkara sing bangsa hakikat. Jadi senengane nafsu ku yo mengikuti waham-waham nih, mengikuti dugaan-dugaan. Liwujudil munasabati krono onone atau wujude pepantesan persesuaian bainauma ing dalem antarane nafsu lan al-umur al-wahmiyah. Wattoma'u finnasi ingkiyadun ilal auham watto maute toma finnasi di menungso arep-arep marang menungso iku ingkiyadun anut ilal auhami marang pira-pira waham pira-pira salah cipta al-batilati kang batal li anna toma'ah krana satemene toma iku tasdikun iku benerno lidzonni marang penyono al-kadibi kang goroh. Jadi tomak itu membenarkan persangkaan yang bohong. Ya wow murni hanya dugaan, perkiraan yang tidak ada hakikatnya sama sekali. Watto mauteito mafihim ing dalem al-khalqi tomak atau an-nasi
iku tomaun iku tomak arep-arep fi ghairi matmain ing dalam sakliyane panggonan arep-arep. Jadi berharap kepada manusia, bergantung kepada manusia itu berharap yang tidak pada tempatnya. Nah, berharap yang pada tempatnya, bergantung yang pada tempatnya itu bergantung dan berharap kepada Gusti Allah. Mesti bener, mesti bener. Orang mungkin salah, tidak akan salah. Arep-arep karo menungso iku mergo wau, hanya ada pemikiran-pemikiran, hayalan-hayalan, rumangsane menungso iku iso ngekeki napa manfaat. Padahal manusia sendiri, jangankan kepada orang lain, kepada dirinya sendiri pun tidak punya kemampuan sebenarnya hakikatnya untuk mengatur dirinya dan mencukupi dirinya. Hendaknya sendiri wong bergantung kok digantungi, wong selendenan kok diselendeni, wong selendenan harus diselendeni. Bismillahirrahmanirrahim. Wattomafim dados niki urusan ati, dadi atiku berharap, bergantung niki ya karo Gusti Allah niku sing wis pas mesti bener. Wattomafim toman fi ghairi matmain. Arep-arep karo menungso, berabaikan menungso, ya mesti kecewa. Warbabul haqaiqi utawi piro-piro. Nah, dan ini harus memerangi tomak, memerangi waham, memerangi tomak niki disami wau noto ati dengan tauhid yang baik, harus punya keyakinan bahwa apa yang menjadi jatah kita pasti akan datang kepada kita. Apa yang tidak menjadi jatah kita tidak mungkin akan datang kepada kita. Sehingga tidak ada harapan kepada manusia. Ma asobaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhto'aka lam yakun liyusi baka. Jadi opo sing ora dadi jatahe ya ora mungkin iso teko, opo sing dadi jatahe ora ngarah luput. Nah, ora ngarah luput. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tama fihim tama'un fi ghairi matma. Warbabul haqaiqi utai pira-pira wong kang andune hakikat. Iku bima azalin, iku ing dalam panggonan kapisah, kapecat, maksudnya adoh, anhada songko ikilah tomak. Fala tata'allaku mongkora gumantungan opo himamuhum pira-pira himai sejo atine arbabul haqaiq illa billahi kejaba kelawan Gusti Allah. Ta'alluqnya billah gumantungi karo Allah. Wala yatawakkaluna lan ora podo tawakal, ora podo pasrah sopar babul haqaiq illa alaihi kejaba ingat ase Gusti Allah. Wala yatawakkaluna illa alaih. Wala yasikuna lan ora percaya, ora kumandel, ora sikoh, ora kumandel, ora percaya illa bi kejaba kelawan Allah. Niki arbabul haqaiq, priyantun-priyantun sing sampun damel ilmu hakikat itu jauh dari tomak. Himmai atine ta'alluke mung karo Allah, tawakale mung ing atase Gusti Allah, percayane kumandele ya namung kalian Gusti Allah. Dadi fala tata'allaq himamum illa billah wala yatawakkaluna illa alaih wala yasiquna illa bih. Fasaqata mongko gugur apa itibarul auhami, apa milang-milang pira-pira waham, pira-pira cipta. Dadi rumangsane wong kadang kerja apa wis pokoke niku jenenge mung waham-waham tok. Maka kita kembali kepada nopo?
aturan syariat, syariatnya ditoto, sing lahir niki ditoto dipasno karo aturane pangeran, atine ta'alluke kalian apa? Pangeran. Wala yasiquna illa bi fasaqata itibarul auham wal khayalati lan piro-piro cikro-cikro. Jadi hanya khoyali cikro-cikro ya mau kira perkiraane dhewe ngaten mawon. Perkiraane ngene padahal gak ngoten. Iki kados wau wong wedi ana obah-obah godhong jarine memedi. Ana kresek sak kelibatan kena angin jarine apa ngoten. Mergo wong napa wedi. Wal khoyalat allati kang hiya kang utai allati auham lan khoyalat iku muta'alliqatun gumantungan bil ahyari kelawan pira-pira perkara sing saliyane Allah. An qulubihim. Dadi kanggone arbabul haqaiq niki sudah sama sekali tidak menganggap sing jenenge auham, dugaan-dugaan khayalan-khayalan sing gumantung karo sing saliyane Allah. Wis lepas gugur itibarul auham wal khayalat angkulu bim saking biro-biro atin arbabul haqaiq. Maka model-model priyantur sing ngaten iki sing menjadikan dia la khaufun alaihim walahum ya zanun. Jadi kenapa wali? Wali kok la khaufun alaihim walahum ya zanun? Karena tidak ada ketakutan kepada makhluk. Tidak ada gumantung kepada makhluk. Jadi khaufnya umpama wedi bendunya Allah sing diarep no ridhone Gusti Allah. Khauf ilal makhluk ndak ada, hazan yang ditimbulkan oleh makhluk nggak ada. Malafalah apa? Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum ya zanun. Apa yang diterima, apa yang dialami itu memang sudah menjadi catatan takdir piyambake sangka Gusti Allah, kersane Gusti Allah. Jadi la khaufun alaihim. Jadi orang bisa hatinya rileks, senang, tidak ada ketakutan kepada, tidak ada takut, tidak terkaitannya dengan apa? Makhluk, tidak hazan, karena selalu mengkomunikasikan hatinya namun dumateng Gusti Allah, hatinya sudah terbebas, merdeka dari ketergantungan berharap kepada makhluk maupun takut kepada makhluk, sehingga la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi khauful fakri, khauful maskana, khauful macam-macam nggak ada. Wedi melarat, wedi jatuh, wedi ngene nggak ada. Nggak ada sama sekali. Jadi akeh-akeh menungso iku mergo niku ada ketakutan, ada macam-macam karena masih melibatkan makhluk dalam hatinya. Masih melibatkan makhluk dalam hatinya. Aku nglakoni ngene nang dindo ngene, engko lakoni ndek ngene, engko nek aku ngene nang terus ngene piye. Iku jenenge kan mau pemikiran sing menakut-nakuti. Nah, padahal sejatine mboten enten. Bismillahirrahmanirrahim. Lene asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bisu'i wal fahsya. Jadi khauful fakri, kena apa wong wedi ngetokno zakat akeh misalkan wedi infak akeh. Mergo mau ada waham sing ditempelno dening setan ning manahe sehingga menimbulkan khawatir fakir. Nah, sehingga menimbulkan kekhawatiran terjadi kefakiran. Padahal logika agama enggak seperti itu.
Logika agama itu tidak seperti itu. Infak fisabilillah, di samping itu akan menjadi sawabul akhirah, di samping juga akan menjadi tazkiyatul mal, membersihkan harta, juga Allah pasti akan mengganti dan sebagainya. Tapi mergo setan, ya, murni matematika, gue mbok ngetokno same ini pasti kalong same ini. Nganggep iku kalong, padahal iku disimpen dan itu yang akan apa manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi arbabul haqa'iq sudah tidak menganggap auham, jadi tidak melibatkan makhluk, dalam hatinya. Sudah apa sing bener ya dilakoni. Sehingga engkau nek kuwatir ngene piye? Ya sudah tidak ada, itu anggap saja bahwa resiko dalam menjalankan kebaikan. Ngoten niku mawon. Nah, mergo kan cara sing sering kisah sing masyhur niku kisah sinten? Luqman Hakim kali putrane niku. Termasuk dalam komentar manusia niku lho. Jadi wong iku nek mikiri komentare wong ora napa rampunge. Pertama himar, pokoknya kewan lah tumpaan. Himar juga jaran. Terus kadang cerita napa himar niku napa keledai. Pertama ditumpai bapake gitu. Katanya tupai bapake, anake sing nuntun. Ketemu wong liwat, dikomentari. Bapak ora sakai karo anak. Bapake numpai, anake kon laku. Wis gantian cung, kowe munggah sing numpak, aku sing laku. Kepethuk wong meneh dikomentari. Anak ora sopan, bapak sing duwa kon mlaku. Numpak. Wes, ayo saiki munggah bareng-bareng tumpai. Ketemu wong dikomentari, wong kok ora desaike karo kewan siji ditumpai wong loro. Cung medun kabeh. Ayo tuntun bareng-bareng. Karepe piye? Duwe tumpakan digawe apa? Kok mau iring-iringan mlaku bareng sak kewane sak wong. Artinya nggak akan ada habisnya. Orang bakal apa? Ngaronon tee. Sehingga apa kebaikan itu, apa kebenaran itu harus diperjuangkan. Soal resiko itu sudah menjadi bawaan. Itu sebagai hal yang mungkin menambah kebaikan itu sendiri atau membersihkan kita dari mungkin barangkali salah dalam melakukan itu. Hati juga demikian, hati tetap gumantungnya sinten. Kalau hatinya gumantung ke Allah akan menjadi kuat dalam melakukan apapun, melakukan kebaikan, hal yang tidak baik, karena mau arep-arepe mengenapa Gusti Allah. Jadi hati nek arep-arep pujian kepada makhluk, jangan harap orang itu akan berbuat kebaikan secara berani. Kalau masih ada harapan kebaikan di hadapan makhluk, harapan pujian, harapan kedudukan, harapan apa kepada makhluk, ini disandra. Wah, itu disandra. Karena di dalam mau melakukan, kira-kira wong nanti komentarnya bagaimana ya? Nah itu. Jadi uang itu akhirnya tersandra, dijajah oleh waham karena dia masih melibatkan apa? Harapan kepada apa? Makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Fazala anhumut tama. Mongko ilang anhum sing arbabul haqaiq apa tama. Fatasofu mongko persifatan. Fatasofu mongko persifatan sopo arbabul haqaiq bisifatil qanaati lan sifat qanaah. Wal warailan wirai. Fakanat mongko ana iku laum gede arbabul haqaiq opal hayatu urip at-thayyibatu kang bagus. Maka arbabul haqaiq wong-wong sing sudah nopo kagungan hakikat atau menjalankan ilmu hakikat di mana bergantungnya kepada Allah. Namun arep-arepe dumateng Gusti Allah tawakalin Allah maka akan mendapatkan hayatan thayyibah.
Hayatan thayyibah itu kedamaian hati. Senenge hati. Bukan hal yang bersifat fisik. Nek dunya kan gebiare lahir. Dunia niku gebiare lahir. Lah gebiare lahir itu tidak bisa menjamin gebiare hati. Gebiare lahir bangsa dunya niku belum tentu menjadi gebiare hati. Artinya mungkin tampilannya mewah, tetapi hatinya tidak mewah, hatinya miskin. Hatinya miskin, hatinya tertekan, hatinya terjajah karena wow. Ada ketakutan-ketakutan pada makhluk, ada harapan-harapan kepada makhluk. Lah arbabul haqaiq indah. Arbabul haqaiq ini yo soal hati niki. Jadi karena hatinya mau bergantung kepada Allah, khaufe nemu dumateng Allah, rojae arep-arepe dumateng Allah, tawakali namung Allah, sehingga hati sudah merdeka. Merdeka, terbebas, tidak dijajah oleh kepentingan-kepentingan sing bangsa nafsu. Ini yang punya hayatan thayyibah, hayatan thayyibah. Lah, pandangan arbabul haqaiq itu lebih kepada urusan hati, bukan urusan apa penampilan. Nah, arbabun nafsi, arbabul auham atau arbabud dunya kan sing dipikir penampilan apa luar. Kata luar gebyar meskipun atine sakjane remek kan pirang-pirang wong dunya niki. Jadi dikira bahagia karena lahirnya penuh dengan kemewahan, sebenarnya hatinya nopo sakit. Sementara yang luarnya tidak gemerlap mewah, tapi hatinya surga. Niku arbabul haqaiq. Nah, arbabud dunya itu ya cuman mengikuti penampilan luar. Jadi noto lahir tok, noto lahir atin, noto lahir mawon, wabatinu khorob. Hatinya khorob, hatinya kosong, hatinya rusak. Bismillahirrahmanirrahim. Fi mana qauli ta'ala. Qala wal aisyatu lan urip ar-radiyatu kang ridho. Menapa? Fi isyatir radiyah. Wal qanaatu utai qanaah iku makom. Jadi wong kan macam-macam nggih. Ada yang cukup misalkan soal bahagia. Ada cukup mungkin jenengan dengan secangkir kopi, nggih. Gaweane bojo atau gaweane dhewe wis marem, tapi ana sing marem duru marem nek uruning restoran apa mewah singgo sak repot-repotan. Kudu teko ning ndi, kudu ngetokno biaya sakmene, kudu apa. Nek ora ngono mangan ora keren ngono. Sementara ada orang dengan cukup hal yang sederhana bagiane ngungkuli. Jadi cara diukur tuh mesti soal bahagia bukan penampilan lahir. Soal bahagia belum tentu wong sing mangane paribasa napa sego karak atau napa sego sambel atau sego jagung ngaten niku kalah kebahagiaannya senenge dengan sing mangane sing mewah-mewah ning hotel-hotel atau restoran-restoran apa mahal. Itu tidak menjadi napa ukuran. Fakanat lahum al-hayatu thayyibah wal isyatur radiyah wal qanatu tekonaikum makom adimun kang agung mim makomatil yakini saking pira-pira makomai yakin. Wa ya tekonaikum min bidayati ahwalir radin iku saking pira-pira kawitane pira tinggal wong kang ridho. Jadi untuk menuju ridho diawali dengan qanaah. Qanaah iku cara basa Jawa napa? Nrimo ing pandum. Artinya bahwa apapun yang kita dapatkan itu rizkun minallah. Jangan pandang materinya, tapi pandang siapa yang memberi. Jangan pandang materinya, ojo ndelok gede cilike barange, tapi ndelok sapa sing maringi. Sing maringi Gusti Allah. Ini luar biasa. Niku. Namun sakit ngoten, nggih. Podo kan, kadang kita itu seringkali menilai sesuatu berarti bukan karena materinya.
Pulpen ya, pulpen itu regane padha sewune. Padha sewune atau padha 5.000-ne, pokoknya murah lah. Cara jenengan pulpen iki aku digawe kiaiku. Masa weneng. Disimpen ae. Padahal pulpen jenis ngono ning toko yo akeh, tuku yo kelar. Ora trimo siji tok, tuku 100 lho kelar. Ento iki digawe napa? Digawe Pak Bupati misalkan, sing seneng koyo ngono-ngono iku. Atau Cano mungkin ini dikai kekasih, bukan nilainya kan, bukan tergantung pada nopo regone barangnya enggak, tapi mergo sapa sing ngekei. Rizki jane ngoten mestinya. Ketika kita dapat berapapun, tapi karena melihat siapa yang memberi, ini seharusnya berapapun kita akan nopo dan itu akan memunculkan nopo sifat kona. Kapan kona akhirnya ridho, kapan ridho berarti seneng lan puas. Nah, uripnya kok itu apa? Falanuqiyannahu hayatan thayyibah fi isyatir radiyah. Dan ini surga sebelum surga yang besok di akhirat. Sudah mendapatkan surga di dunia ini sebelum surga kelak di akhirat. Mergo wau. Jadi ada jannah fid dunya, surga di dunia. Bukan surga dunia gambaran orang-orang sing urusane karo dunya niku mboten. Ya, wau ma'rifat billah, tawakal billah, ridho qanaah, itu adalah surga-surga di dunia. Kenikmatan sing luar biasa. Jadi uripe wis napa diparingi isyatir radiyah, hayatan thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dasaba ba'dul arifin la yakun ora ana sapa labdu kawula iku qani an qanaah nrimo hatta lau jaa singgula menteka ila babi manzilihi marang lawange omae abad apa jami umas kabehane perkara yarghabu kang seneng sapa abad fi lemah yarghabu kang seneng fi lemah sapa alud dunya ali dunya minal ittisai saing kajembaran wa nikmati lan kenikmatan fa urrido mongko dipentokno ditawarkan apa si mengkono jami umayyar hobu fil dunya lam yandur mongko ra ningali sapa abet ila dalika marem kono jami imayyar hobu fil dunya, jadi gak tertarik. Wong sekonaah dipameri pirang-pirang berusaha tertarik mergo konian bima qasamahullah wis konaah dengan apa sing dadi ndum-ndumane Gusti Allah. Walam yaftah lanora apa jenenge buka sapa abet babahu ing lawange abet konaatan krana konah manusa ing abet bihalik lan tingkah abet. Wa qadruya lan teman-teman dilihatno anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi mana qaulihi indem arti dewe Allah taala hale mursapa Allah falanuhyiyannahu hayatan thayyibah falanuhyiyannahu maka yakti bakal nguripno temen ingsun hu ing wong ayatnya sadrike napa niki man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah falanuhyiyannahu maka yakti bakal nguripi temen to nguripno temen ingsun hu ing man hu ing wong hayatan kelawan urip thayyibatan kang bagus hayatan kelawan urip thayyibatan kang bagus nggih man amila sholihan min dzakar unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah sapa wong sing ngamal saleh mbuh wong lanang mbuh wong wedok
sedangkan dia beriman iman karo Gusti Allah, mongko bakal dikei urip sing bagus, urip sing penak. Lah napa urip sing penak niki dawuh Kanjeng Nabi, kala dawuh Kanjeng Nabi hiya utawi hayatan thayyibah atau hayat thayyibah iku al-qanaatu qanaah. Jadi kapan wis qanaah pasti surga. Hidupnya penak, tenang. Karena wow, bis tidak ada berontak ya, tidak ada berontak, tidak ada sing sifatnya grundel. Mergo nampa apa sing didumke dening Allah marang piyambake. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Di hayatan thayyibah mergo kita kadang keliru menafsirkan hasanah, menafsirkan hayatan thayyibah terus identik dengan gemerlapnya harta. Padahal itu hayatan thayyibah, hidup yang damai, hidup yang senang, hidup yang memuaskan. Itu berangkat dari soal urusan hati. Nah, jadi man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jadi untuk menuju hayatan thayyibah berangkat dari amal soleh yang didasari napa iman, sehingga akan mendapatkan hayatan thayyibah. Hayatan thayyibah fid dunya ya qanaah. Dengan qanaah itu orang akan menjadi napa bahagia. Nah, karena wow, berangkat dari yakine mung karo Gusti Allah, tawakale namung ing atase Allah, gumantunge namung dumateng Allah, berharapnya kepada Allah, wedi-wedine mung karo Gusti Allah. Kalau sudah mentautkan hati namun kalian Gusti Allah, maka yang terjadi fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Anta khurru mimma anta anhu ayis wa abdun lima anta lahu tami walam biswab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana a'tarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubah taghsil li kulli haubah wastur lana al-awrati wa aminir ru'ati waghfir li walidina Rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli di mahabbah au jiratin au suhbah wal muslimina ajma amina Rabbi yasma' fadlan wa juda manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli nuhdha bi kulli su'li Salla wa sallam Rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbihi adada tasisubi walhamdulil ilahi fil bad'i wat tanai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.